ilmu lek ngarane saurunge wek dhewe olahraga enggak pemanasan dhisik. Wis otot-otote apa kena radang. Ini kan bertahun-tahun lho ngene iki. Mbak iki. Mboten ku masuk yang ana nang kok kayak sarapan. Oh, bayar jam 1 itu wis tangi. Wis lunga karo bojone. Mak kamu udah terus oh. Mboten mbak dua sama sekali. Nanti kok yo ora. Ayo udan-udan metu mbak nukakne pisan, ora nukakne. Jam 9 dek balik boten ku dek emang nek ternyata ora langsung enggak e. Ora eling tuane kelas. Uwas semoe. Aku ya mau jam 9 nang luwes mau akhirnya metu to tebutan tim. Untungnya buka. Buka lah. Anak-anak pakai tadi. Aku motonin 2 jam setengah itu kurangnya. Balik. Emang aku delok dek coba pas aku balik emang. Ngerti pemerintah aku. Coba ora krungu suarane muda nak. Mer-mer ning kamar mandi glodek. Persis setan timi lek mlaku benda krungu mamake. Heeh. Jan gak krungu blas lho nek menungso ya iki. Ora nutup lawang pawon. Sopo? Prangas metu ke kamar mandi. Lek odi jirihan kaya paiton apa ya wis ra. Iya, aku nek ada kulkas kaya aku kena tadi ndok kok moro-moro lawan gregek. Lah ora krungu semono sama dene sak menit gedine ra krungu. Kamu balik sarapan Pak. Ora karo bendaane mbok nesuan karo bendaane ya metu wae. Minggu saiki do balik apa gila. Anak itu balik, anak lanang balik. Ono telepon ngapain sih balik? Ya bu, bilang. Jangan ketarak telepon bareng-bareng ngono ya. Nah lucu nang ceritane rumah sakit yo. Isu mbah njaluk untu dina minggu ton. Njaluk untu. Nek untu kok sapa? Untu tak tiga ta? Untu kundi ngono kuwi. Iya, romuta tak tinggal ning omah. Nek lah untu ya aja cemepan ojo sani pun cemepan. Nah, kaya telepon majikan. Telepon majikan sinyal ning ngisor kan nggih free wifi to. Oh angel. Gawa-gawane kacamataku aku ki ngono. Aku ora ketok lagi kacamata. Nguik malah ora sedih setengah jam kemudian majikanku tiku ganti kacamatane. Lah ora ngomong tak imbak aku ngono. Ya kita telepon biasa ya wis engko sore tak rene. Batinku jam 3 jam setengah 4 kae iki kok rada ora nek moral. Aku metu nek cah Indo ta yuk metu yuk. Adem ning kene lah metu dilut. Luwih ning Jawa kok ngerakak kelepas. Majikanku tin. Anak lanang sing ngeter ning anu sing kacamata. Atimu lah kok wis tin kono ning dalan kae. Lho, aja iki mobil BR majikanku lagak ning buri. Tenangan lho. Tak coba cek lagi. Kacamata wis tak dele jero ya, aku kadung ning jero aku ndas keluar ora turu aku. Asu. Entuk kamar. Jam 8 bengi. Bayi. Jam 11. Gila ya bengi kayak sesuk. Yo sedina suwe ora turu bayangno to. Iya, kayak aduh ning ngisor kayak berlingkuh tok. Ya kan aku kroku kan jaketnya sakit kan lamun. Lah aku kira panas ra apa dadi aku ki nyantai maksudku ora wedi nemen ngono lho. Lah kan enggak panas, nek pesan selio san ngono kuwi tok. Cuma yo kuwi nek tanang kuat kuwi yo. Lho aku keluar hati kutin. Lah kok sing buri ku diajak ora bodo amat aku. Kacamatamu wis tak dere jero ya. Kliti ngalah asu. Lah jero waduh lah aku kan endek lho. Matane kumat mesti kumat jam 11 bengi asu aku. Kumat nggo awan ora apa-apa dadine iki iso turu awan. Bengi katek turu. Masih waya wong turu kumat mbah isin asu aku. Lampu kan mata iki rumah sakit lampu mata tak krungu jika kate raine dikrau kok arek e. Asu strenggayu. Ni awake ayo sama saya. Tuyoten yo. Elia ya. Ini kebiasaan nek omah nek turu kan dipateni. Nek nyelak aku ket mau tak tunggani meneng turu wae bae. Tinggal ngale nyelok asu ya. Tunggani meneng tinggal ngale nyelok. Nek tinggal nganu microwave, Pak. Apa jenenge? Wah, kaya gunaku iki kae. Mantap. Nang dhuwur aku ngrokok anu kek ora kok nuwenteng ke kamera pas ra aku ngrokok asu kamera ning ngono. Tapi nang mriki kan ngrokok ora ya. Oke ngrokok. Iya mek nggo dalan exit ka ingat ya. Heeh. Entuk ya. Yo aku bantu aku loro. Kok ning lagi kasun. Dadi ngono kok mau nek ngrokok aku dak amat. Enak ya to. Kan dicoba. Heeh. Arep moro ya telepon
dhisik majikan apa tuh. Nah, aku tuku sambel kok toko Indo 110 ente tak. Weh, pedes ya jimat lah anak wedok ndek inji kok sakso. Ora ngono. Jawaran kayak gitu. Wah, bola. Coba aku sing wong Indo ora kuat tak dhek juga tak sewendak. Aduh, ini man enek nganu sambal pedes enggak toko Indo. Ora kerasa asin, ora kerasa uyah, dadi kerasa kayak sambel ya. Terus enak kene paiten. Kuwi tulisane sambal pete cumi. Tak oblak lek cumi endi pete endi. Lah tak telekol kan ya anak wedok ndek aku masak min cumi kok sak sewendak tuh lek kan minum. Wah, ya mak. Sama. Ratakan dhisik pedes ora ada. Lek sambel kok lek sambel tak terus pressure to. Lah kuwi ngerti lek ngge duwite mamake majikanku paling ngomong ki duitku panciku ngono paling. Uyuh, juwi kok sak sendok doblek karo mi. Aku sak mene mengapa sak sendok. Rasane ora ya. Baru merasakan kepedesan yang hati. Ngono diton 110 jajang kowe. Untung aku pesen bakso urat ora daerah gelem meterne ya. Aku kan mudhun ngecar aku gak. Ora sida. Bakso ayo kan ngarep. Nang bakso nek kan kan enggak enak ya. Enggak ngarep lisene. Dudu sing gak mburine kan ora tak mburi kae. Lek sing cecek family apa oke kuwi to. Maksud lek sing rono meneh wis mlebu meneh enak lho, Mak. Enak ya, Am. Sing cecek taman. Rono kae lho jenenge ra enak untung ora tuku 100. Bakso 140. Terus nasi geprek lho. Ayam geprek lho. 140 ayame sak kucrit. Sambele sak pucuk sendok asuhan. Wah, saiki aku luwe ya. Ngono apa pas kae dina Minggu kuwi. Raumo mau. Lek jiko bathik gila. Foto ko Indo ijan. Ning kono lho kan 45 Mas aku. Ya Allah. Ada toko Filipin nek selawean. Selawe. Lah kancake tek ngono men tek 10 ente. Iya. 10. 35. 40 ora kan selawe lah. Ora ono. Nek aku belanja sak uwi dik tak 450. Ya Allah sak men 450 aku. Kamu. Alah ngempet ra gak raman bakso. Oleh tekan ngomah lare kesel gawe bakso dhewe ya. Lho iya. Bakso goro iki 140 tukane daging untuk sekilo tukane dadi pental dadi kanca mangan kabeh. Lah iya. Kuwi kali pedale mek 5. Papan cilik-cilik sing siji gedhi ngono tok ngono kae. Ya rasane ra. Ya padahal gawe duduk bakso lho ya mek ngono tapi nggumun kok ora enak nyapa. Larang men lho pientang gak mau ki. Aduh alah segone sak ini lho. Ayam geprek lho ayam sak mono kok yo sak sayuran. 140 timbone sak iris tempe sak iris sak meniki gedine terus tahu kuwi tok. Iya ta. Tuku piye ora tahu to nek kur 100 ya. Ya wis entuk ayam ya wis gedhe sayuran lho. Teh werem lho. Segone lho ya. Segone yo akeh mangan lho kadang rantai ngantekan. Aku mangan pientang wong loro siji ae. Iya ya. Nek 100 ya. Lah ngono to gede 140, ayam geprek 140. Goreng tok lalapan sak inci karo sayurane. Gobes rong ler tak minum. Iya. Kok jan men-men aku. Tuku ayam karo kaya nggo tuku ning pasar. Ya ya aku ning pasar tuku nang. Ya ayam ning toko Indo jare iki halal. Halal Mas lho ning karo pientang ya halal padha itu. Jane ra lho. Beli halal kok tuku ning pasar ya ora. Aku ya ora halal padha wae to. Ora mungkin kan boleh dhewe kok bathi ra ono. Nah ya. Wong sing duwe toko Indo kae bojone wong Thailand. Arane ndak ya kudungan walau kan duwe bojo wong Thailand lek kae kudungan sing lanang kok enggak pamit to kok. Lho iya. Padha jinone. Apa dianggep sah rasa lho. Iya. Karane padha karo wong Pak dhewe open BO wae. Ngoten lek ora pilaen ngono ya gak oleh enggak tambah hukumnya kalau enggak. Aduh, gara-gara gelas pito. Tangganya apa kali teh? Paling. Tangga lek dirapi wong luar negeri liyane kene ana bangga ra apa. Oh, dirapi wong kene bangga ta lah. Tangga nyambut gawe. Lah iya rata-rata wong kene dhewe dibojo padha wae. Padha nyambut nyambut gawe ndek dhewe. Lah iya. Tangga aku dirapi wong Arab aku baru bangga. Terkene wek diratukan. Babu dicikokne babu. Wek dhewe mangan turu ngladeni bojo wis. Nang kene bangga kerja. Wek dhewe ndak anak lanang entuk hadiah masak. Ya ora ndek duwe. Kerja. Tapi ya tergantung uang sih ya lek dirapi. Tapi kebanyakan ya ngono. Iya, tapi kebanyakan anu kok ya. Kabeh lek ra kerja ra ndek duit mungkin. Dirapi wong kene ra kerja ra nyapa duit. Ya dijatah. Jatahan kan cuma jatah
Dan Athena ya sukses kan yang pernah ada usaha jadi ada usaha ya sukses. Nek sombongnya pantas nek iso ngantek teko dhewe bapak harga rene. Ning Indonesia omahe makro-makro ning kene ya nek duwe kontrakan. Dhewe tas tuku omah. Lah ya duwe omah miliar kontrakan kok dek juga ning kene. Kae sombong kok nek tinggal lelek liya-liyane lho. Terus sombong kaya regane apa. Iya nih. Omah kuwi ku kontrakan elek pisan iki wae mbok ya apartemen ngono lho ya. Daripada duit dibayar-bayarne ngono. Koclok ae uteke. Dan lek ana. Lah masa petak pamer jarene sugih sultan marah jebol. Bojone lho kerjane kok apa? Lah kan nggantungi kunci sak renteng. Nang katoke kuncine sak renteng. Sapam. Nang ndi mangkene klambi. Yo klambi satu-satu lho ya. Kuncine wong Taiwan klambi satu-satu. Contohnya Athena Angel kae. Kae mobilnya delon. Iya. Kae ra tau pamer bojo, bojone kok tau ta dipamerne? Paling tatoke stiker. Tatoke iya. Ben aja ngerti. Lah lek liyane kan aku pamer bojo ngono ae. Aduh Gusti. Aku lho yang simpenan. Nah, monggo lek diketokke raine. Wah, mesti nganu pelakor jenenge ndi? Iya. Simpenanku malah berondong. Pelakor jenenge ndi, Mak? Ai. Pelanggan duwe, saiki wong duwe. Wong Indonesia iki jan. Brondong duwe, bojone wong duwe, dudon duwe, prapi lengkap sudah. Kak, wis tobat. Tobat kumaneh. Apa-apa. Nek masane lho. Nek masane dhewe. Nek kita udah saingan sipit, bojone sipit yo detok ning apene lanangane. Dadah. Wis ngerti kowe wis ya kanca sing wong liyane bertindak direbut ya nanti. Pamer bojo. Ayo. Terus diketok kira ini jenengane disebutke iki sing asline disantet kang Indonesia kene. Coba wong Kalimantan. Udah lalan jendek. Jadi aku sampai ke dapur ya. Murah kali. Aku ning dhuwur ndek anake jemuri selimut spray. Bukan. Ya ora tak lama ketara iki ya. Aku jemur dino kok kae. Tekan le sesuatu. Alah mbok Pak. Tak ana kene kae nek mbok kene ya. Selimut apa selimut yang kering nang jowo. Hah? Kering nang jowo. Lah pas kayak panas kok makanya aku nyuci. Ndek ngene ini panas sesuk. Terus saiki ini malah kena udan terus sampai saiki ya. Dino kok le. Lali aku. Ada udan ya. Enggak keringan. Apa kan ya? Aku ki nanggungi sumpah. Nama beli ra nyelo. Lah wis bengi ae. Ora apa-apa ta. Tak aku lho kene panas bang. Nanggungi anak ku apa nyala. Tuku obat semprot alanganku lho. Wis sampe ta, Be? Kok aku tekan seminggu kok. Seminggu kok. Mek 130 nanti. Ya lek cocok ya. Nah iya, nang aku kok nek sing lesan ya ora kodal ya mek. Mana ku aku terus mes ngono tok ae loro utang. Ah, direk sampe kok pernah mentene sing gak pernah santai. Heeh. Ya soalnya pemanasan sih. Lagi aku lekas lho kan datang. Tuh bahaya rasa aku tanglet kan. Tenis elbow terakhir. Padahal aku ya ndelok terapi nih ya Bapak Ramari. Di terapi dhewe. Kan lorone enggak nang tulang sendi kayak nang urat kene lho. Biasanya ini kok lambung iya lho. Lambung yang itu pesta. Aku ngene terus tenan. Ndelok TikTok. Lekas merem baku ngene. Lah mangan roti. Rotine dhek senane dhek. Lah kok untune dicepoti. Lah nek mangan terus piye kon masak lagi. Tak sing muti tok.
Timut itu dilepeh ora kalau. Bubur saiki tak blender bubur. Ora gelem. Mangan. Tapi lek dipasang nang. Pasang selang wedi deh. Angger tak gandani ora gelem bubur pasang selang yo mangan. Pasang kayak upet sumburne rai ku ndek nyok. Tadi sih tak kan bisa berloro ta kan tak panadol don. Terus tak selang bubur lawan. Majikan paling dong. Panadol kan makan kok isine. Sumburne aduh kok ta iki wis sumber tak plek ngene tak wingkem ngene. Ayo sumburne. Apa darah tinggi ya? Kayaknya apa darah tinggi kan saiki lah. Panadol dikecek dadi wae. Iya. Sumburne tak rai majikanku ngakak ya darah satu. Untung mbahku po enak lho ngombe obat iki. Ya ampun nenek aduh. Tak komel. Aduh mune. Nek arep biasane enggak panen enggak atang. Nek vasin iki malah kadang diletek. Enak nek vasin ora. Vasin kan kayak minyak. Nek vasin. Kae nek obat meteng itu ndek benda pegang. Endi obat meteng iki? Ngawur ki pitang gor tempat tok. Ora nek isine kan ada ya. Isine vitamin E. Oh, jika Yamel. Kowe gor ngene tok. Gor mata tok sing ngono. Oh, udah apa? Mantap ae. Kalau ane trenggarai numani yo iki, Pak iki. Ngene ra kerokan yo ora lega. Tapi aku kerokan pas kayak kapan aku ya wis suwi lho mak kerokan aku. Aku dino ngombe obat lambung kok. Tak kono-kono dua tak tok kane patang bungkus. Mantap, Pak. Wah, 120 isine 20 biji. Terus kan sampean kan wis nek nganuk. Kan gede sik wis tau jenenge dokter to. Lah aku lek ning dokter kan enggak tahu lambungku kan aman-aman wae to. Lek biasane dokter kayak jadi kan Gusti. Iki aku main dokter kandungan malah nganu ya. Terus iki ndek ini. Udan ae. Sudi men udan-udan kon rono. Sudi. Jadi aku pengen lagi barmen. Kur bayar anu nek kur 150 terus pas juga obatnya tambah 50. Berarti kan 200. Sumpah mak keputihanku grenjel-grenjel ya kuwi sing ngarai payen tadi. Lah ya, kan enggak metu. Sumpah aku ki nganu ya lek kuwi sama beberapa bulan kayak ki enggak pernah nganu keputihan, babar plus enggak pernah metu. Garing ngono. Aku lek barman metu sur putih baru biasa. Kecuali lek gur aku mangan anu timun ngono lho mak. Kayak baru metu tapi metune wis sithik. Tapi enggak blender nek gur kaya nguyos cur ngono tok wis. Ndek iki lek bar sak urunge men wis barman Mas. Tapi sak lebar tak ombeni kae. Anu pule kae. Wis gak tau gatel nek aku pianku. Kan jeneng mandi tak ombeni rok saiki tak ombeni sesuk langsung mampet. Ora mampu kan. Nek keputihan sing gatel mampu to. Megan. Mampu kok kuat lho. Aku wis ping 4 ya mak. Pertama rono ke kan langsung dikek obat to ning jero misine dhewe. Mbengine mak langsung metu akeh. Dilekokne. Iya, dikek obat kuwi sak dhewe juga dikek obat dhewe nang matus sesuke. Lah awakmu ndek lemah kandungan iki bener. Kayak enggak ngomong. Gak, ya ger kuwi apa ger fire tok ngono iki lah. Dikek obat jajane Pak Dhewe rong dino ki mbeng-bengine kuwi adewe dilebokke dhewe kok miswine adewe loro-loro ya. Sumpah langsung metu brudul. Lek gak iso metu iso gejala kanker serviks. Iya. Nek ozo. Coba yang apa sih? Mandor. Hari enggak aku 5 dino ora iso ngengi-ngengi. Lho kuwi ndek iki sedina malah gilani wong urip. Kamarku ki apa tau tak tutup ndek iki sedina iki. Ndak boleh. Tambah kurang sing iso. Lah mek tak tutup ndek gilani sing gani aku mesane kamar kene wetenge mahal. Heeh. Iya. Wah dengarane abang lho, Mak. Ndek iki dikeroki pas kapan kae enggak abang lho. Ini kene apa ngarepe lek mburine abang. Aku kerokan kae yo bareng anu kae to. Berbekam kae. Wis suwi ya, ora lek yang nek. Kelek yang bekam dengan saya kan lumayan. Panas sakit tak kelek penyakit. Lah iki bos lho Pak ning omah mbahku nyelak-nyeluk. Ya, regane ade kepanasan ngesar banyu anyos. Iya. Ya kuwi. Kae lho sampai seminggu luwih ora ilang bekase. Iya, bekam. Lumayan. Ya Allah, mantap. Lengan iki
suarane ra ono padahal lalane krungu soalnya. Aku dhewe ngerai lengene ndang lara. Ngorokan dhewe wis munyer-munyer ndase. Sing iki mau keluas tenan langsung cengkring teh. Wis sampeyan nang ngasar kene iki tenan. Iya. Ini kan pernapasan dan penek kerak-kerak ini bukan kemana suaranya bang. Kayak utah macam. Malah utah aku malah oh. Apa lah utah? Coba ya bang utah mesti nyalur loh. Lah kan ya. Lah andang ini terakhir. Betah dia. Leo dong dah, dong ah. Leo dong ah. Ikaw talaga. Happy ba talaga? Di ba? Ala. Abang lo. Abang re. Happy ba? Eh, sana siya.